resiko nih tadi seorang TKW iki guys, nek entuk majikan iki jahat. Terutama di Malaysia iki yo, nek entuk majikan jahat yo, jalan satu-satunya iki dianiaya guys. Enek to sing berita sing jarang ora urung mati suwe iki. TKW iki dicungkil mripate, digepuki, ditendang. Enek to guys iki urung pati suwe iki. Akeh guys ngono kuwi, terutama di Malaysia iki. Dadi sapa pun nek ya berarti arep pengen mlebu di Malaysia dadi seorang TKW, apa nek kerja dadi pembantu rumah, kuwi hati-hati yo. Ning kene iki banyak kekerasan, banyak wong sadis-sadis. Bukan, tapi itu kan bukan cuma, memang bukan semua. Tapi saya kes kilo guys di negara Malaysia gitu ya, kes penganiayaan ngono kuwi. Negara lain lo kurang. Gitu loh. Sebabnya opo wong sing oke mlebu Malaysia? Sebab Malaysia ki ora banyak persyaratan guys. Sing penting iso nyambut gawe, iso kerja, awak sehat, kuwi iso nyambut mlebu Malaysia guys. Iso kerja, iso duit. Berbeda dengan negara lain, banyak sekali persyaratan. Itu loh maksudnya.